Direwangi panasan kaya ngene iki lho bolo, iki demi cinta iki. Demi cinta iki. Saking cintane iki sampai gak direken panas kaya ngene iki. Sampai kepanasan rangrekan. Demi cinta jarine. Lah iya kin. Lah iya ta. Itu demi cinta sampai dilakoni kaya ngene iki bolo. Kaya ora ngreken kesel ora apa. Nek ndi ono panas ya arek-arek. Panas ge tombo. Ngasuh bolo. Kancane ngasuh bolo. Yalah, semangat kerja. Serba semangat. Sip, rokokan sik. Sip. Dem rokokan. Rokokan sik bolo. Ini gak gitu.